Ora ana dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen. Sukramangkara. Tumpak mendo. Dete kalobo sumawar cita hanggara ragata Buddha Maisara Spati min tuna Eka Dwi Tri Catur Panca Sat Sapta Hasta Hasta Nawa Dasa Ing Om apa to pertandane kang guru-guru. Guru-guru saya mung ngerti jebuling perpat puno kawan. Ing samya jogesekan ning ngoro rombo alo. Minum-minum kembang popong tratebang oh tratebang rarayungan lung malengkung Romam bateng lian
Doeng. Asma aku nyawang selendang biru Balongan tentok penantang kasih ane ngatur kepaya ungu nyampe batin solae sampe selatan ekewe bingung joko kegungan gede mae. Bareng mak jedul dibandem nganggo apa terus selendang biru among kuciwane oh oh iya terus ayo terus diceluki karo ibu waranggono anyelai iya monggo bu ame nganyelai pe kon dadak do toleh-toleh. Lai janji ya. Selendang biru selendang biru selendang biru hamong tekan nora tekan batin setiamu yo kanggo kentes kekompakane kanca-kanca warga laras sing lagi udud diselehke sing lagi ngombe dilegelase apa jenenge diselehke kompak muni selendang biru yo tampil suara pria 1 2 3 yuk. Tetesono Mbak Yumu. Tetepono janjimu kok tetesono Mbak Yumu tetesono Mbak Yumu dah. Tetepono janjimu selendang biru. Saiki tampil suara Wiroswara. Ya. Mas Igul apa Mas Katno monggo. Anyelai janji. Iya. Ayo Mas, monggo. Anyelai janji. Ya. Selendang biru
selendang biru, selendang biru, among enai. Mas Egul. Hati. Ayo Pak Katno, kok malah kaya sing ditetakke menglenggut-lenggut rumangsane. Ayo. Ayo Pak Mas Katno, ayo. Norata. Ora tekan batin setiamu. Nah, ayo sindene kur. Ya, disuwuk Mas Wahyu. Ayo Mas Katno. Tetapono janjimu. Ya, truk piye Kang Gareng tekan mangsaning goro-goro ya. Sowan menyang sedulur-sedulur pepunden ana ing Kadiraja kene truk ya. Dalam rangka merti dusun Kadiraja Raya ngono ya Kang Gareng. Heeh. Ya, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Ya, semoga-moga ya kanthi adicara ngene iki truk iso manunggalake para warga ing Kadiraja kene ya truk ya. Ngono lan muga-muga sing dadi pandungane awake dhewe mongko sing jenenge wong ngadani kaya ngene iki tro, ngadani merti dusun, merti kuwi sing ngarani dusun kuwi desa. Kuwi jenenge ngrumat desa, ngopeni desa utawa resik desa. Ana kata lain ya kuwi mensyukuri nikmating Gusti Kang Murbeng dumati dat Kang Murbeng dat. Ya. Mongko Gusti wis tau paring sabda, lamun to sok sapa sing mensyukuri nikmatku bakal tak tambah kenangan kenikmatan sing liyane. Ning sok sapa sing ora mensyukuri nikmatku siksaku yang amat pedih yang akan menimpamu. Nah, ngono truk. Ya, muga-muga kanthi tasyakure warga masyarakat Kadiraja kene muga-muga kan nikmatane sing wujud apa wae bakal ditambahke ya truk. Amin, amin. Sing padha baut nyambut gawe dadi bakul muga-muga iso kulak murah adol bathi. Amin. Sing padha baut nyambut gawe dadi tani muga-muga nggone panen taun iki luwih apik timbang taun sing wingi lan taun ngarep luwih apik timbang taun iki. Allahumma amin, amin ya. Sing padha nyambut gawe dadi pegawai-pegawai mugo endah iso bisa mundak pangkate, mundak belanjane. Amin, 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 amin. Sing jomblo-jomblo muga-muga enggal entuk jodho. Ya. Semoga sarwa sing becik-becik ya truk ya. Muga-muga sing dadi para pangarsane pangarsa sing ning ngarep. Ya. Pak Duko, Pak Lurah, Pak Camat, Pak Dewan. Lantekan dhuwur-dhuwurane muga-muga tansah pinayungane Gusti ginanjar kawidadan kawilujengan ya truk ya iso momong karo warga masyarakate ya amin amin Kang Gareng. Wis truk iki wis diaturke kabeh wae sing migati wong nyatane sing jenenge merti dusun iki ujube ya saka ngono kuwi mensyukuri nikmating Gusti ya karo ngumpulke warga seneng-seneng ya heeh ya Kang Gareng. Lan iki manunggaling wujuding manunggaling kawula Gusti iki ngene iki lho Tru. Iya ya, ayo Kang Gareng. Sing para warga masyarakat sing temandang sing ning dhuwur sing maringi apa-apa apane. Iya, ayo Kang. Monggo iki ya wis sumber danane werna-werna ya ana sing saka urunan, ana sing saka donatur, ana sing saka dewan sing apa jenenge Tru sing sing maringi bantuan. Iya. Wah, wis niki jan iki wujud manunggaling gotong royong. Ya ngono Kang Gareng. Heeh. Manunggaling gotong royong kudu dikurmati nganggo tetembangan gugur gunung. Ya. Ya. Ayo apa gugur gunung? Ya, gugur gunung iki mergane semangat gotong royong. Ya. Mergo gotong royong iki ngoleh bubar jam 3 wae ya. Ayo nge seneng-seneng do seneng tau sindane anggere aku bar jam 3 ha iya. Lomba apa? Lari karung apa piye? Lomba apa? Lomba karawitan. Wah, esuk sindane do lomba karawitan. Ya. Ngendak do ngantuk. Ora ana dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen.